arek saiki lho Le, gaya-gaya tok. Sing diomongne info kopi, info kafe, teko kafe gundulake HP tok. Cangkeme lek terus bedek kae. Sama demel-demel Le. Ora lah, aku lek niat ngopi ngono yo, ngopi. Nyekeli HP kudu-kudu tak diranting HP-ne. Kaya bapak lho Le. Urip nyantai, iki dolan nang pantai. Lah iya to Le. Yo to, nyantar nyapo ya, kok kan gaya. Gagah-gagahe wong Le. Omongi kowe. Nyapo? Kuwi lek duwe dhuwit, Darah duit. lek gak duwe dhuwit, brengose kepeh kowe. Uripe kaya bapak lho Le. Wira kok tak cepet wis biar songo.